Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bertemu lagi di channel Endah Rati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Nah kali iki aku ibu karo Intan. Aku ora yo, aku prei yo. Dino iki aku prei. Rebo paeng aku prei. Moh, aku rame lo. Yo iki engko sing masak-masak iki aku. Dadi dino iki aku pengen gawe konten kuwi gawe mie ayam. Yo mie ayam kok rasane piye? Mbah bentuke piye? Iki ala cah loro iki lho ya. Putri kembang terong karo putri kembang sembuan. Kowe wangi anu tanakutan. Aku tugasku mau ndermi mel tok lho ya. Aku mau melok-melok pokoknya. Pokoknya ampun dibully nggih soalnya niku engko jangan nek kurang ini ben iki soalnya mie ayam ala Endah. Wong mie ayam mie ayam nganggo mie ayam eko ora mie ayam tenan yo Bu. Wes iki pokoke gawe-gawean. Pokoke mimi sekarep mibuan ku lho, mimi sekarep murah meriah. Wes ayo piye keseruane langsung wae cusus. Oke Bu, iki bahan-bahane sing dienggo gawe mie ayam yo iki mang iki ana iwak, terus ana acar. Terus karo enek bumbu ulek. Nah bumbu ulek iki enek gula, brambang, bawang, kemiri, kemiri. Iki enek jahe. Nah yo enek jahe, terus godong salam. Dan iki apa iki Bu sing iki? Godong serai. Oh, serai. Iki mulai, guys. Oke, guys, langkah pertama iki aku ape ngirisi iki bawang pre. Karo sawi putih. Sawi putih. Kuwi mang wis diumbah kabeh lho ya. Dengan protokol kesehatan yang ada kuwi resik lho guys. Jadi wis diumbah kabeh. Irisi, Dok. Ku mau ki sawi ireng anu Bu, entek enake sawi putih. Wis ora apa-apa. Enake jane sawi ijo, Dok. Berhubung karena dirimu tadi kawanen dan umannya sawi putih wis gak masalah. Ngono lho, Dok. Sip-sip penting ki rasane. Rasane ku ketoke rasa. Puje pajepu jengklong cilik arane mrutu. Silet pite arane blutru motong ngantuk ayo dang turu iso ayo do madang ben ora kuru tan Mbak Endah dibantu ndak disempali iku disempali sawine putih sawine putih dicopoti engko terus diiris-iris ngene iya kok tak ngene Mbak Endah taruh situ sih, Mbak Endah kilo ngiris-ngiris. Sepurane nggih guys, soalnya iki tangannya tangan tuwek, wis buyuten, jadi yo kadang ngubah-ubah ya. Semangat, semangat nggih anakku, putri kembang terong kalau putri kembang kecubung, gawe mie ayam. Apa dok? Jenengan iki udah dendam lah, bentino tak kon masak. Saiki nih yo, mbok iki lo polai wis kok jaran dor dikongkon masak ngulek marut cepet lo copot saiki iki anu detik-detik pembalasan jadi Chef Barongan mengerjai putri kembang rebo kliwon ini putri kembang apa ya yes, putri kembang kecubung wae lah kok masuk lah iki jeneng kok gonta-ganti wes iki kabeh napa iya kabeh napa kabeh napa. Oke, setelah ini iki wis tak irisi lho, iki wis tak irisi samene ae. Iya, jadi yo tergantung kebutuhan yo Bu, sak cukupe. Terus sudah diulek, iki ame diulek, iki ben diulek aja Bu, yo jali diulek Intan iki. Ayo diulek kan. Ulekane juga ning kono. Iki gak usah. Aja-aja kuwi singkirno sik, Dok. Ana apa kuwi godhong salam kuwi singkirno dhisik. Iki piring yo. Heeh, kok melok digongso wae. Engko jane digeprek iki. Seger ambune jane. Ora sadar. Ya aku ben ngulek, guys. Ayo bismillahirrahmanirrahim, diulek bismillah pelan-pelan. Nah. Ayo, sembenanan. Lemu ade ora. Tidak bertenaga. Ayo cepet. Sak noda kok e ben to. Wis mandiri. Sing penting ki anak seperti ini wis bisa mengurusi dirinya sendiri, alhamdulillah. Wis mandi tepat waktu. Wis wayahe apa? Salat bubuk siang wis tepat waktu. Anak wayai, seperti ini wis alhamdulillah ya Allah. Wayahe ngentekno banyu yo ngentekno banyu. Iya. Wayahe ngentekno sabun Rexona yo ngentekno wis pokoke wis intine iki anu lho. Intinya itu wis pasrah karo Gusti Allah ngono. Ya siki penampakan dari sing wis bumbu-bumbu sing diulek dek mau dan aku bakal gongso. Kuwi mau yo Bu yo digongso Bu yo berarti yo.
langsung wae iki. Minyaknya wis panas, Dok. Kuwi bumbune di gongso, jlegur-jlegur. Nah. Bumbune dimasukno. Kuwi ben mateng, Dok. Iya, nek mateng. Iya, terus kuwi ayam masuk. Iya. Wis sik entane mateng. Ya iya, mateng mateng kok. Titik air banyaknya. Banyu matang guys, itu guys, bukan banyu kocan lho. Itu ngajar-ngajar, Bu. Nah, ini sampai matang digongso. Nah, ini ada acar timun juga pelengkap konek maem. Jadi dibumbu cuma timun diiris-iris, diparingi gula, terus dirajangi brambang karo bawang, diparingi asem. Nah, ini lombok godhog iki kok diulek dienggo gawe sambele. Iki ceritanya majalah banyak ya Bu, jadi ini jadi apa viral di Instagram makanya teko. Kui kui ceritanya ora dikek ya tapi terus. Halo Mbak Sis, Mbak Sis Mbak Kuya, masuk ya Mbak ibuku. Ini ibuku guys, alhamdulillah. Mesti Mbak Kudul ngono, kui feeling hati. Lah wong ora putune sedina putri kembang menyok karo putri kembang kecubung wis kangen ya Allah. Gawe mie ayam Bu iki. Aku dicolno Mbah Mbah. Tak colno dhewe. Wis wis mateng Dok. Iwake. Iwake mlebu. Ya blung, bismillah wis diumbah iki. Dengan kekuatan penuh diumbah. Lah. Pajane anyar ngono. Lah iya. Bu, iki ki oleh ku kredit wis bar kalau Bu. Anu tak gajah kalau sing sales wedok ayu-ayu, sales fancy ayu-ayu kalau. Sing mbosote ngapa Bu kuwi? Iki mik manu. Tak soteng iki. Loh, di soteng iki wonge karo masake. Sik iki masake. Walah, guys, anakku protes ya lo di soteng, guys. Loh, kok modele di soteng gua pane kok iki. Loh, emosi, guys. Di banyu sawah ngarep, ya toh. Terus iki separo blung. Nah. Intan, anu bawange ocehi, Dok. Iku bawange ocehi, Dok. Dinggo gawe kuahe engko. Sampai mateng, Dok. Iki iki anu, Bu. Apa jenenge? Bumbu ayam ku ya, ayam. Iya, le, sing dinggo mie kuwi lho, topping mie. Endang iso kuwi lho, diarani yo. Anu di apa? Bawange dioceh. Ora nggo peso. Ora sanggo peso. Iki lho ndak kudungem, Dok. Oh, riwi-riwi sing apik ya. Tan wis harus ini tan. Nah, ya loro ae. Kecap secukupnya, guys. Kabeh kuwi suwor. Basis mama sapa, Mbah? Jangan ora jangan nyambel karo goreng tempe mek goreng pelat. Wis alhamdulillah. Wis ngono kuwi ora jangan. Wis, hop. Ya, sesuk ayo Mbah Yi dijak kuliner sego jagung deh masakan desa, masakan tradisional. Nah, kuwi kuwae kaya ngono, guys. Oke, Lur, ya tak baleni ya. Iki iwake gede-gede mergane dipangan dhewe. Nek ibarat iki didol banget. Cili ya. Mesti ya sing cili-cili ngono. Ya sak mrutu-mrutu ngono ya iki gede-gede ben ibarat iki ben anu warek. Warek ben rumah. Nah, iya ya Mbah ya. Dadi digawe gudi-gudi kok ngene. Sak intan-intan iki. Gawe kuahe ya, kuahe. Oh iya, saiki kuahe. Iku kanyane wis mateng, Dok. Ketoke ambune wis harum. Iki pitik ejek petok-petok iki kok. Iya wis ya. Lah kuwi bawang putih diirisi terus digoreng, terus dicemplungno ning gone kuahe. Kuahe kok kan nganggo bumbu kuah bakso ya. Aja agung-agung, Dok, kaya bengawan ae ya sak cukupe. Lah bawange sing akeh dadi engko sedep, Dok. Siap. Iki mok bawang tok brambange mboten usah. Ora. Wajan. Dok, anu Mbak Ica juga ono wajan, Dok. Ambil wajan ta, Mbak Ica. Wajan sing kecil kuwi lho, sing kecil, wajan sing kecil. Nah. Kok rasa gede-gede. Iya, mbek mating-mating ngono lho, Dok, mondo-mondo. Ngono lho, Dok. Minuk yang mburi. Halo Mbak Indah. Halo. Ketok diparuti klopo, Dok. Apa itu? Yen wis matuk, ayo ndang ditakokno. Maksudnya ki tuku panci, lah kok wis cocok kalau ndang diparani ning toko ndang di tuku kok selak direbut. Wah, ngono lho maksudnya Ibu. Ya Tan ya. Kira-kira kode keras kuwi. Oh, gak nek kuwi ae sepet ning pinggir apa ndok embang. Kurang cepet disamber. Wah.
Oke, okay, guys, mateng iki guys, wis mateng iki langsung dipateni ae. Saiki aku ape goreng bawang goreng. Ya engko dienggo kuah ya, Bu ya. Iki guys, iki mau ora tak ketokno mergane yo goreng bawang iki ala kadarnya ya, Bu ya. Iya. Iki wis terus selanjutnya aku bakal gawe bumbu iki nganggo iki. Iki nganggo bumbu kuah bakso iki ngenteni molak-malik lagi dijegurno ngono, Bu. Iya, terus langsung bawang. Wis ngono tok. Sip, ngono tok. Ngenteni umop iki kan suwe banget ya. Iya, sembari ngenteni mah lho kuah umop. Tak tinggalin ngulek sambel. Ngulek sambel. Iki ya opo jenengan sak akeh meneh Bu lomboke booking kok nek mendem piye? Wis toh meneng ae. Engko bengi kan tuku sate nek situ. Lah terus apa hubungane mbek sambel? Lho kok yo kan ora nek bojone kan gak bojone. Yo iki ape gawe mini? Mini iki nganggo mi sakura iki ya Allah mi. Bidu-biduan iki. Tapi iki kok mantap. Iki kuah baksone, kuah iki wis anu nganggo kuah sithik mau karo dikeki bawang goreng. Iki wis mendidih airnya terus bar kuwi dimasukkan mini. Iki sadahen karena kok sing mau yo aku bintan. Terus setelah iku wis deh tinggal menyajikan ning kene ning mangsa. A few moments later. Oh, alhamdulillah wis dadi. Alhamdulillah guys, dadi dan iki loro do. Mangkan ning mangkok. Yo yo leh. Kulit iki ati yo wis dadine ra satu kali. Yo dituangno ning mangkok to, Nduk. Ngoso ape, Mbok? Tuangno ning gone di apa ku jenenge ning gone rinjing. Wah, harap maklum yo videone goyang-goyang sing nyote wong tuwek, tangane wis gringgingen, tangane wis meretoli. Buyuten. Wis buyuten. Lah wis to, guys. Aku tak nyedak ya, Dah. Iya. Nyote nyedak ya. Wis iwake cukup. Kuwi kok ngisor iwake cukup. Iki wae nggo aku kabeh intan ora usah kei intan. Oh iya, wis dang-dang kei. Iki aku iki. Tak karepem. Tak cedakne nduk, tak cedakne pemirsa ben roh. Lah, sitoke sitoke. Sik kilo ngene ane ben. Eh men lah. Iki intan tak kene segede iki adike sing akeh iwake kok. Lho iki gudi-gudi. Nah, ngono. Terus diparingi kuahe saiki. Nah. Yes, yes. Adike kayak kecap ya, Nduk. Wis iki lho mau. Lah, iki lho nggonmu maksudnya, Ndah, wis. Terus diparingi kuahe bakso saiki. Cukupe lah. Terus agung-agung gemong biar sithik ae. Up. Iki anu iki mie ayam ala putri, putri perental perentil. Iya dia aja pedes-pedes adiknya gak tuh yang pedes sambil ini terus acar terus ini aku gak seneng acar gak usah nganggu acar intannya saya nganggu acar adik dong kayak acar wis jadi kayak acar hup wis ini kayak saus ya saya ini sesuai selera sih Bu ini iya nganggu saus pora terserah lah lo iki lo iki wae mau gak iya jadi rong mangkok sih disote ngapani lah jenis yang ngomongan kisopo mas Allah sabar. Terus yang siki bari ini kami tak mubeng karo adekku. Jadi ditonton keseruannya aja di skip videonya dan aja di skip juga iklannya. Oke lor ya Allah, iki wes mateng iki. Ya Allah, iki mie ayam iki. Tenan iki wes mie ayam tenan iki wes mantul iki. Duh. Bismillah sih, aja dimam sih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma barik lana fi ma rasakana wa qina adzabanna amin. Amin. Wis nang dimaem pelan-pelan. Piye rene? Enak. Enak. Nyus jos. Jos. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Wae-wae. Ini gunku kurang pedes mbah. Emang mergane sambelnya aku mundur sithik tok. Kurang pedes mbah ini mbah. Gunku tapi es mantul. Mantap. Mantul. Mam gede-gede ya. Sambel yang gede mam. Ini ibuku gak melok mergane. Ibuku apa rapat. Ya. Jadi lah melok maem. Iki wonge macak siap-siap engko nek telat didenda. Iki saya tunggu referensi kalian juga. Kalau misal pengen gawe mie ayam tapi urung ngerti bumbu-bumbune, cara-carane ngono. Dadi iso kalian praktekkan.
khususnya ini murah banget Mbah, mergano kan ini mie cuma nganggo mie eko, mie yang mau mie eko mie orang nganggo mie ayam tenan ini lho Mbah. Enak ga? Nus tenan, cuma aku kurang pedes sambelnya hijau, ada aja sakur sambelnya muk sambelnya aja sakur tenan kok ya. Enak banget ini lor. Enak masakannya dewe. Timbang rene sing ngelem ya, nyoba ya. Alhamdulillah ngono sik keseruan konten kali iki sepurane nek akeh salahe mergo iki mau kan sing nyuting ibuku. Dadi ngono goyah-goyah ngono. Iya, dilaksani. Matur suwun wis selalu support kontenku. Aja lali di like, komen dan subscribe, terus juga aja lali di share akeh-akeh ben wong liya juga ngerti apa sing mbok tonton, guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.